Dirikkeä sä trakee. Entä si ties kruju kruju kruju. Panseri ya sunu kahi joko mateng. Ini panseri gini guys. Man pokoknya mancing ini gini. Ini panseri guys. Banyune munggah guys, guys iwake. Ora digaglak, lagi gaglak. Karung gelek ya apa? Pancing. Heh? Pancingnya siapa nang kono mo? Tak nang kotak, ha. Oh iya. Di jupuk sik. Guys, guys. Kotak ndi? Kotak nang anu kene nang seberangan iki mo. Kelep. Iki lho nang kene iki pojokan iki lho. Guys, ngeteh, guys, pakai. Ya, iki. Tukang mancing rajin kopi iki guys sangune teh nyerang es teh pokoknya. Oke guys, komentar piye sudah dapat ini? Hah, sudah dapat wah. Mana dapatnya dua kalinya? Oh, ini dua kalinya ini dapat baramu endi, baramu endi, barangmu baramu. Iki iki wes guys, guys trek lihat guys. Yes. Iki kerapu macan iki guys, ngene guys. Aduh, ternyata akhir-akhir ini aduh, ngeprank baik guys. Ya, tar, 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 tar.